Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kagem sedanten jamaah salat isya salat tarawih ingkang insyaallah sampeyan sedaya bakal angsal kemuliaan boten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ranten panjenengan sedaya wonten ing bulan suci Ramadan menika sampun nglampahi menapa ingkang dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala. Walaupun rasane luwih ngelak ranten panjenengan sedaya sampun gadhahi iman ingkang wonten ing ati, alhamdulillah panjenengan sedaya tetep nglampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Tidak malih mugi-mugi kanthi nglampahi perintahipun Allah ngaarupi poso ana ing bulan suci Ramadan menika kita sedaya ingkang sameika rawuh mugi-mugi angsal keselamatan donya ngantos dinten wonten akhirat. Dan salajengipun fadilah tarawih ingkang nomor 11 wa bilailatil hadiyata asyara yakhruju minad dunya kayami wulida min batni ummihi. Wa bilailatil hadiyata asyara kaya utawi wa bilailatil hadiyata asyara lan ing dalem wengi kang kaping 11 yakhruju minad dunya kayane urip damin bagi ummihi. Dinten kemawon ingkang tarawih malam tanggal 12 mongko Gusti Allah paring hadiah nggih menika menungso kados bayi ingkang tas dipun lahirake saking gua garbaning ibu. Dalam arti sinten kemawon ingkang saged nglampahi salat tarawih malam tanggal 11 mongko Gusti Allah paring anugerah nggih menika menungso niku wau boten gadah dosa kados bayi ingkang dipun lahiraken ngantos sak monten welas asihipun Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala dateng makhlukipun, dateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namung lampahi poso nang bulan suci Ramadan, sing lampahi salat tarawih malam tanggal 11 kali Gusti Allah dipun paringi ingkang kados mekaten agenge. Amangka lulan panjenengan sedaya mungkin riyen-riyen kathah kesalahan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi usaha lulan panjenengan sedaya anggenipun ikhlas kelampahi punapa ingkang dipun perintah dening Allah menika saged dadosaken kita sedaya benjang, saged dadosaken kita sedaya benjang menika dilebetaken surganipun Allah Subhanahu wa taala. Menika angsal kenikmatan abadan abada, kenikmatan ingkang sak lawas-lawase. Kadang Mugi dalam satu bulan menika kita benar-benar saged nglampahi
kanthi ikhlasi berpenggalih kanthi istiqomah walaupun Jawa kita tetap semangat ngabukti datang arisanipun Allah Subhanahu wa taala. Kata akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.